caping gunung ngagem bawa dijenglengno. Ayo Mas Kemeng sini sayang. Nduk penolane tulung jipono nduk. Nah. Kayak paring nih masih yang sing ganteng ya lah. Iya no. No, saben dino. Saben bengi Mas. Saben bengi. Iya no. Iki kan wayah wengi to Mas. Iya wis diganti saiki. Ora trae kata-katane ngono kan dhisik. Wong iki malah ngejagel lho nduk. Dindingane. Iya, dindingi Mas. Ayo nduk, digleng lho nduk. Sepiro Mas? Saben bengi. Kurang dhuwur Mas. Kurang dhuwur. Nyawa. Kok se baleni sik. Nang dhuwur. Iya toh. Saben bengi. Nah, ngono lho Mas Dang. Dang tok kowe. Saben bengi. Nyawa. Maju tok nduk, maju jembleng kok nduk. Yo. Iya, ngumbul. Timbang turu sore-sore. Halo wong. Nginceng tanggane. Nginceng tanggane. Ayo Mas. Yen memajang mung nganggo janor Oh, gak bareng. Ora bareng. Kembang wae weton. Gogong dhewe Mas Komeng. Ngono. Bablas ngingeti kancane masamu iki ora bayaran apa piye? Palarne ya. Seneni ya Mas ya Mas. Palarne. Pacita sarwi aja turu aja. Ngingeti bokong mbek ngono Mas. Ngingeti bokong ngeledek. Waduh. Mas. Iya. Apa iki terus? Panas panas udan panas aling-aling siap ya capek gunung dijengleng nak dile ono
Nadyan wadon sarta lanang Matur suwun Ibu. eno Reokno Pak, reokno Pak, reokno. banyu bene Tawa, kon ngreokno kok ya ya. Wanjur kelingan 100.000 kok Pak. anak lanang biyen Tak openi ning saiki ana ngendi matur suwun jarene mas manah
nggih. Dicukupi semene dolanane ya, Nduk. Nek renang ngono kula matur sak kanca nyuwun pangapunten. Menika dawuh saking mas-mas panitia lakone ben tutuk. Ayo, Nduk, palunggane dicepakno sayang karo ngenteni Gusti Putrine. Suka ngene. Palunggane dicepakno sayangku. Ya, monggo Ndoro. Durung ana, Nduk. Durung. Durung kuwi, durung. Ya wis musuh karo benderane ya, Nduk ya.
Pananggalan. Kula niku gumun ing atasipun Priagung Luhur saking Kasultanan Demak. Kok ora raya wonten ing tlatah Prambanan. Niku critane disebut bisa. Mana itu Kakang Demang Pananggalan keping ngertos dene apa kula ngantos mapan wonten ing Prambanan njur ngagem busana suci. Prastawa Demak Bintara anise naga sahan sapunten boten wonten sanes ingkang katuding mangsulaken naga sahan sapunten namung ngantos Kanjeng Sultan duka yayasmi. Sumpah kula mboten tumuli wangsul wonten Demak Bintara menawi mboten kinanten naga sahan sapunten. Kula mampir dongeng dhateng Kang Mbak Yu Kebo Genongo. Ing mriku dipun paringi prameogi kula kedah nyamur lampah kanthi ngagem busanipun Kakang Kebo Genongo njur boten jeneng Ranggatajaya nanging Maesa. Lha niku upadi naga sahan sapunten. Dados ngaten critanipun, Bos. Ning sasampun kula wonten Gunung Ijo. Kathah balung-balung gumasrah cetha menika balungipun bocah wadon tur isih prawan. Suasana ning Prambanan wayah dereng wayahipun kathah kala ingkang dipun inepi. Janipun wonten napa? Kula niku gumun. Dinten-dinten menika tenanipun wonten prawan-prawan ing ngicak. Nanging emanipun anehipun icalipun menika mapan wonten Gunung Ijo. Kula nggih mboten ngertos nanipun wonten prastawa menapa wonten Gunung Ijo. Saking maksudipun. Menawi nitik dhateng kahanan swasana menika pancen leres. Ijalipun perang-perang Prambanan menika dipun buta minggah wonten ing gunung. Oh, sumpahing kula mangke. Sasampun kula mapan wonten Prambanan kula badhe upati. Sinten saktosipun pawongan kang sampun wani nyulik lan perang-perang. Kok wonten swantenipun wonten mungkin anggen. Kula tak rajanipun langurin. Oh, ngeten. Nak Mas Mesot Bapak biasa. sing ageng manapun kemawon jalan panjenengan daturin kampen wonten ing Prambanan wonten ing kademangan kahananipun kantos Rumah seneng. Dene Kakang Demang Pananggalan sampun kersa ngampiraken dhateng kula wonten mriki.
Iya, aku yo masuk ngono iku wae. Wis santai ae lagi jam 09.00 ae. Ora. Kaiso. Apa Jam 09.00 hidup-hidup lelekan ora ono Ora ngene iki. apa-apa jenenge dagel kok. Angger awake obah bayarane gregel. Ning cara gregelane sesuk aku mboko ning kene aku moh. Lho. Nek kowe gelem ning kene sesuk ya malah disawer wong kene. Sawer apa? Ora Iku dagelan nggih bengi kemis ngono. lah aku ora butuh, ora trimo disawer nah aku sesuk jogetane kene padha karo aku urup beras. Kok iso? Lah iki jogetan teng ngaratan ora kaburut truk ya aku. Ayo ngawur iso iki apa iki jenenge ketoprak satria budaya. Satria Utama. Satria Utama. Oh iya satria utama. Klina melu sing siji. Dadi awake dhewe ngutamakno. Betul. Mengutamakan kualitas. Nah, Menjaga kualitas kita sampaikan visi dan misi yang ada di desa sini betul. bagi kaula muda. Nah, awake dhewe metu gendinge apa? Jawa ta? Gending Jawa. Mergo nuruti zaman Jawa. Lho. Contone kaya aku, Wis ah. Pak aku Jawa, mbokku Gibas. Lah kowe iki jenise apa? Aku ya Jawa. Pak ngose baleni omongam. Iya. Pak Am. Jawa, Mbok Em. Gibas. Lah kowe iki metune dak mandras. Kok iso? Lah kowe iki pranakan wedhus piye? Pak aku Jawa, mbokku Jawa, tegese Jawa Dipa ngono lho. Dak ngono ah, Jawa jekek tulen. Nah, Jawa Dipa, Dipanegara. Diponegoro. Pahlawan iku tek. Iya. Ngawur maksude ya awak dhewe wong Jawa. Yeah. Pakane Jawa, anake Jawa, lahir ana ing pulo tanah Jawa. Iya, saiki wong kiai dagelan dienggo apa ku jenenge dienggo kiai. Maido Hasanah. Lah kiai semono uga. Semono uga piye? Dienggo dagelan. Iya. Awak dhewe sing penting menyampaikan kata-kata yang benar, ada fakta dan ada maknanya. Contone kaya lagu dangdut kae. Apa ya? Lagu apa? Gala-gala kae lho. Lho gaya. Aku ya iso. Saire keduren. Saire keduren. Keduren ketoke. Direndahno. Sing penting kowe wawakem pira aku nutut. Ngono ya. Iya ta iya. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Adadama bismillahi sholatan daimatau bindawahimun hiladi bocah Islam terus parian. Oke. Bengi iki rejane ngene iki mono wong kene duwe gawe nyenengake kanggo atine uga maneh nglebur dosa dina badane. nah dadi cocok. Kowe wanggen jeplak aku nyandak. Lho bocah anake dekengan BRI ya, Cah. tuku tebu digawe gula bojoku ayu nyawisi tangga Tuku rempaya dipangan sapi. Bojoku ala aku seneng terus tak pateni. Kliru. Bojo elek iki disayangi nek iso ngono lho. Lho maksude tak pateni barang sing ala, muga-muga tumukul barang sing kang apik. Ngono. Iya. Ngawur. Allahumma sholli ala Muhammad
ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Atatama bi'ilmillahi sholatan daimatau bidawahimun hiladi. Iso Maghrib bar maghrib langsung isa mara kali nggawa timba wong urip cepeton nanggap ketoprak cuk nek mati munggah swarga. Amin amin. Ya ta. Dongaku apik lho. Iya. Kowe ndonga nganggo parian. Parian. Aku ya mung nganggo parian. Lho iya no, wong dagelan kok iso. Iki dina nanggap ketoprak satriya utama. Iya. Sing dipimpin bose Bapak Kaji Darno. Masa jenenge Darno? Bapak Haji No Daging iki asline Bapak Haji Sudarno. Darno ya. Heeh. Tenangane katelah Pak Kaji No Daging. Ngono. Ayo dulur kabeh tumindak dong lebur dosa supaya trentrem kawula kabeh sing muda. Iya ta. Cocok. Musike ngono, gandeng ra nek musike garingan ngono. Oke, wong Jawa kudu iso aja ngasih ninggal Jawane. Iya, saiki parian. Oke. Iki rambut basane apa? Iki aku kudu jawab. Oh iya no. Lho rambut kandhani ku anggere jeplak ae kok. Lah kek iso apa ora kok iso? Iso-iso bayarane ya padha kok. Iya. Masalah baleni tak jawab. Iki rambut basane apa? Niki rambut basane rekmo. Apike nek ditata. Nek ora ditata suwe-suwe dienggo manggon tumo. Betul. Aku kok. Iki gulu basane apa? Matene kecap cah iki. Ya kudu iso. Ya tak balas tak jawab. Iki gulu iki mono basane jonggo. Nek esuk nggo ngulu sego. Nek ngulu watu iku kuwe mesti bongkok. Aku mau ngulu watu. Ora percaya ndang jajal. Ora. Iki tangan basane apa? Iki tangan basane asta. Sing tengen gumuluk sego. Nek sing kiwa nggo ngresiki guwa. Guwa apa iku? Guwa marungan. Kebersihan iku lho tek-tek. Lho kok mangkelan, parian kok mangkelan. Lah kowe mbok urut terus kok. Yo iya no, anggota badan no. Oke. Iki weteng basane apa? Iki weteng basane padaran. Iso-iso. Nek awan nggo isi sarapan. Nek ora sarapan rasane weteng grogalan. Iya, apa ning Tegal ning sawah nek ora sarapan sik krucuk-krucuk nggo mlaku ya. Wong aku ape main ning ndolo kene ora sarapan wetengku perih kok. Perih wetengku. Kakean apa jenenge lombok. Ora lombok perkara kakean man kupat lho. Yo ning lor lebah kupat iki. Ngono ya. Mbah ning kene. Iki isih lho. Ngisor weteng basane apa? Liyane iku ndara ana Ecap. Ya kudu iso. Mateni kecap ta iki. Iki kudu tak jawab. Iya kudu jawab. Dagelan nggih. Lah iki bayar aku jadi digawa ndekne arek. Yo tak jawab. Isen karo shootingan TRS aku. Lah iya kudu Shooting jos Kang Bening. Denganane wah tak delok ning streaming kondang kok. Iya. Sik ana apa jenenge syutingane Bening. Bening alhamdulillah Kayak disaponi. untung pucet kono.
Maksudnya gambare resik. Gambare resik bentir. Iya. Ya, tutukno iku mau apa? Ngisor weteng basane apa? Aku ape muni rasane kok ora mentolo. Sebab apa kok ra mentolo? Mergo gejojore kaya telo. Kok kaya telo maksude Isor weteng iki sikil iki lho. gek mara tuwa ngono Lah ya nggae maratuwa aku tebasan telo. Nah, lak ngono kok. Wong kowe ku yo aneh, takok sak takok mbok urut kaya dukun pijet. Lho iya no, iki termasuk berbau Islam. Betul. Mergo awake dhewe wong Islam. Lakone ya lakon Islam. Masyarakat kene termasuk ya wong Islam kabeh. Khususnya para pemuda-pemudi. Dalam rangka iki syukuran. Ya. Nganake syukuran ana ing dina Bada Riyadi. Ya saya meneh awake dhewe wong Jawa. Lho jelas ale. Kudu ngerti ya ta huruf Jawa. Lho wong Jawa ora ngerti huruf Jawa apa meneh kanca ketoprak seniman wajib ngerti aksara Jawa lan dedeg piadeke wong Jawa. Nah, Pak aku iki lho. Heeh. Kowe nek gak ngerti gumun kowe. Lho, mbahku kiai, Pak aku kaji. Wih. Kowe iki Lho, Pak Am kiai, Mbah Am kaji. mbahku ki kiai, Pak aku kaji. Lah kowe Lho, aku ya wong Islam santri no. tenane. Kowe iki bapak ya ape mara ngulon. Sawahe didol kabeh. Apik iku? Lho, mekas tanggane. Engko nek bar kok kulon aku celuk kaji lek lan ya ngono. Sik. Nek bar kok kulon Kon celuk kaji lek lan. Lah iku kaji lek lan iku kaji apa? Lah, ndekne iki mara ngulon balado sawah mara ngulon ora teko Mekah. Lah terus Duwe entek ning gajah. aduh. Lah terus Lah balik dalan lho. Langsung mulai diceluk tanggane kaji lek lan. kaji lek lan tegese kaji Ora teko Mekah ning balik dalan lho. iku ya kaya tanggaku. Piye? Ape lunga kaji entuk sewan iku dhuwit tower. Tekan desa jengene ora kaji Rifai, ora kaji Nur Hamim kok. Dijengano kaji tower kok. Ngomong ami lho. Iku yo aneh. Iku paham sing delalah. Lunga kaji ngasih balik dalan iku ora diniati. Lho ya diniati ning teko dalan iki ora teko kono lho. Termasuk untuk alangan iku. Urung titiwacine ditimbali Gusti sing Maha Kuwasa dikon lunga kaji. Iya ngono ya. Mulane wong kaji iki ra gampang. Lho tanggaku bar kok kulon. Heeh. Cerita. Wih, gayam. Kandhane. Ceritane piye? Cerita ning kono ku do ngoyak tegese do kepengin ngambung ajar aswat. Lho, iku penting iki ibadah rukune iku. Ora ngono. Lah terus Ajar iku apa? ajar. Iya. Ajar ora Watu ta? Watu. Lah aswat iku ireng dadi watu ireng. Ning kono doyok-oyokan. Lho, wanci akeh iku. Kepengin menek-menek kepengin ngambung ajar aswat. Demek lan ngambung. Lah lae tanggaku iku menek kepengin ngambung ajar aswat iku kan ngambune seger. Lho, seger misik. Iku langsung dicewandak ngene diwambung. Singuk ambune badhek kok. Sik. Lho iku kaji edan piye tanggame? Ning kono yo-yokan kok kliru. Bokonge wong negro badhek. Iku anci mripate tanggam sing ora inget-inget. Iya. Mulane wong iku sing intine piantun menika sing wasis, sing wicaksana. Contone dalam rangka tasakuran iki lho. Ya. Bodo. Ning kene iki acara ketoprak Satria Utama kan lepasan. Iya. Diparingi uang makan. Heeh. Sore-sore ijo ana kopi metu jajan metu. Iki ora-ora keren ae para pemuda-pemudi. Ngene iki lah aku ngerti sing mandegani sapa sing goreng gemblong, sapa sing goreng telo. Lah wis ngerti kok pemain Satria. Heeh. Iku ora patek doyanan. Lho, mosok Mbok tukokno tegese mbok lawohi iwak ya ta. Heeh. Ngono ku ya do diawasi tok. Diawasi iwak. Dikek iwak iki. Meneh nek mbok gorengne iwak kok kali kok segara. Heeh. Ora ngarah gelem ketoprak Satria. Mosok Iya mah nek digoreng malah games. Mas Sami iku ketoprak Satria Utama balane mumuk. Kok mbok kon mangan iwak kok kali kok segara iki. Ning alhamdulillah
ana telo digoreng, ana gemblong digoreng. Iya. Iki ana sing pandegani samudayane apa alhamdulillah matur suwun katon dumateng Bu Agus. Oh iya. Aku ning kene iki duwe dekengan patayat gedhe. Sapa? Iku Kaji Sawi. Kaji iku malah sing sing ngampirno kowe. Iku mang kaji to. Oh, Kaji. Hmm. Kaji kok kulon rekutuk saiki alhamdulillah dodolane laris. Ngono ya. Iku warung kopi ning gone alun-alun Juwana. Ngawur. Ngene lho, awake kan wong Jawa. Wong Jawa. Kudu ngerti huruf Jawa. Lho jelas wong Jawa kok. Ngono. Ora Iku ilmu ketemu tuwa. Kowe nek gak percaya, saiki huruf Jawa iku ana pira? Lho kowe ngetes aku. Oh iya no. Huruf Jawa. Iku Lho ana 20 ngono kok. ana 20. Ana 20. Apa ae sejal? Ho no ca ra ka. Da ta sa wa la. Padha jaya nya. Ya. Maga bathanga. Ana pira? 20. Pinter tenan. Wah, Berarti ke wong Jawa nek ngono. Asli wong Jawa. Eh. Anggap ketoprak kaya apa nekano pengajian ya lah aku iki. Yo ora apa-apa. Silakan. Saiki nek pira? 20 dijukuk loro. Ana 18. Angkane pira? 1 karo 8. Nek didadekno siji, Iku tembunge jengene angka 9. dununge Ana pari ning gone Wali Songo sing nyebarno syiar agama Islam ning pulo tanah Jawa. Lho bola ketoprak ora iso. pinter tenan. Alah, kowe Padahal Pak Ambecak lho. Becalah, walaupun becak tapi penggayane tapi anake aja ngasih nurun kaya pakane. Ngono ya. Wah, aku yang jeplak aku nyandak kok. Saiki nek 9 dijupuk loro. Kari pitu 7 dununge. ana dina Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Setu, Minggu. 7 iku. Ana 7 ya. Ana 7. 7. Nek tibane Tibane iki ning gone dina iki mau. 7 tibane ana dina. nek disuku, Tu, nek dilayar, tu tibane ana ing wong wedok. aja diarani wong wedok. Nek ra duwe tu. Lho ngene kok dagelan jorok kowe. Apa? Lho maksude tur ya apa ngono? Astagfirullahaladzim Mas, jaman saiki nek omongan dagelan jorok dipataki watu wong moncrot lambene. Maksude tur ya apa? Tur tegese turan. Oh. Wong wedok iso ngatur rejeki keluar masuknya, piye carane iso turah, iso nabung kanggo putra wayah somben masa depane. Mergane wong wedok menteri dalam rumah tangga. Pinter tenan Pak Ambecak ngono kok iso ae ya. Wah, kuwi rupaku mbarek pinter. Garek apa? Wis entek wong piye kok iso. Sak serah. Wah, anak dekengan BRI kok. BPKB SNK mlebu kabeh le aku iki. Saiki nek 7 dijupuk loro. Ana 5 Lho. Ana 5 iku tegese tibane. Ana ing pasaran dina. Pasar ndi ae iku? Pasar Winong, Pasar Pati, Pasar Tegese pasaran dina rangkepane ngono lho. Mas iya rangkepane pasaran dina. Apa wae? Pon Kliwon Legi Paing lan Wage. Iki 5 pasarane. Tibane ning wong lanang. Wong lanang. Nek ning nggone huruf Jawa unine ho no ca ra ka. Tibane ning wong lanang. Kok Aja diarani wong lanang. Nek urung duwe ka. Lho, jorok neh kowe. Sing kandha sapa e? Aku iki ndagel karo kowe aja ngasih jorok mergane awak dhewe media massa terutama kanggo putra wayah lan para pemuda. Wong Pak Ame ndeka kok. Pak Ame ya ndeka. Ora trimo duwe kok, gudi malah. Maksude kok iku apa ngono? Kok kaya tek-ketek. Ya nyukmu nyuk. Ngawur. Kaya Kaya wong lanang iki presiden dalam rumah tangga. Iku kudu iso ngekeki kaya ya kaya lahiriah, ya kaya batiniah. Wong wedok mbok kei dhuwit entok ya ora trimo nek ora mbok apa-apakno. Contone kaya kowe ganti ping pira wedok omong amke roh nek aku ganti. Sitok ora ngentekno gonta ganti. Wong kowe iku ya anggere ana RT mboke goki kok. Omong am. Saiki nek 5 dijukuk siji, Ana 4. dununge Ana ing kiblat endi wae? wetan, lor, kidul, kulon.
Wis aku jeplak ungkrah-ungkrah. Iki disoting Saiki tek-tek. nek etan dibasakne Indonesia, Timur. maksude timur, Ati-ati kabeh-kabeh nek ngecakno umur. Ning kitab iki wis ana tulisane lho. tulisane. Biasane Mbah Moden iki lah yo ngendikake maos. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa ajaluhum la yastakiruna sa'ata wa la yastadimun. Ora nyonggah wong gaene wong ceki kowe iku kok. Omong amke ngarep melanggar mbok liwati tok kok. Aku ya ora kok. Lho aku nek maghrib tak boni kok. Ngisak yo tak boni kok. Saiki saya papat ya. Iki sing artine. Artine Nek umur wis dikersakno marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. ya. Jam itu, detik itu bila mana kita dicabut akan dicabut pula. Iya. Mulane menungso urip iku aja ngendelno ego, gengsi lan angkoh. Iya, saiki nek lor. Lor tegese utara. Maksude utara. Menungso urip iki cuma sementara. Wong urip iki kaya padha karo mampir ngombe. Iya. Awak dhewe banter-bantere umur suwidak gedene 80. Nek zaman kenabian ya ratusan tahun. Iya. Nek wong saiki paling 80 wis tunu-tunu. Betul. Wong umur 40 munggah sing pegel, sing linu ngono kok. Aku kelahiran 74 nek orang nguntal remasi le sikilku kemeng wis are. Saiki nek kidul aja. Kidul selatan. Maksude selatan. Wong urip-urip diparingi rejeki ayo bareng-bareng padha selametan. Contone dusun Dolo Trikaya. Dolo ya. Wayah lebaran diparingi rejeki mbiyen ngasiki alhamdulillah syukuran. Syukuran. Rawahake ketoprak satriya utama sing kanggo sing isih urip, Ya. sing sampun seda wonten ing sumare ana ing kelanggengan kaki danyang nini danyang aku yakin mesti wis dikirami surat tahlil yasin lan saandane. Oh iya, aku nek ngirim wong tuaku iku ora tau maca Yasin. Lho kowe iku anak keparat piye? Maca yasin kanggone tiyang sedo. Iki anci wis adune kanggone wong Islam. Gak tau. Sing NU. Kanca-kancaku do maca Yasin, aku ya ora. Lah kowe iki maca Aku wong Jawa, dongane Jawa mok telung kecap. wong kanung iku. Wah, ngono ku sing tak kirim ya ora peteke bapak, Lah sapa e? anu patonah kan gendakane. Patonah kan gendakane bapak. Niki anak setan piye? Tak bacok lambe mengko. Sing tak kirim ya ning gone peteke patonah. Lah kok nek tak kirim ning kono ndarang kok bapak ngluyur ngono piye wong bapak srondok nakal. Ana tek mayit tek lunga demenan niku. Iya Ngawur ae. tegese ngluyur-ngluyur. Ngluyur rono. Dolan ya. Paham sregep kok ya. Tak dongakno mok telung kecap, aku mok nggawa kembang telaseh tak. Piye dongam? Tak gawakno kembang telaseh kowe aja muleh ning omah wis serana dadeh ngono ora tau muleh kok suwi. Anak siaran kere iku. Kere Apik Pak Am tek mbok lapuri donya entek iku. Maksude dikirim kaya dene Yasin Fatihah, Yeah. saandane tahlil. Iki alhamdulillah bisa ndadekke barokah padang lakune jembar kubure para leluhur lan sesepuh-sesepuh pine sepuh sing sampun sumare. Nah iki hitungan Jawa isih lho. Ijeh, Ya ta? ijeh siji panjen. Sing Saiki nek terakhir. loro dijupuk siji karek siji dununge. Ana ing sesaji. Lho kok iso? Nuwun sewu sesajen aja diarani musyrik, aja diarani barang dengan, tapi tanda rasa syukur kehadirat yang maha kuasa Allah Subhanahu wa taala. Ya. Masih diparingi rejeki alhamdulillah, ana gedang, ana kupat, ana lepet, ana dupa iki termasuk rasa syukur. Oh ngono ya. Iya. Pomo nanggap topak ya panggunge dikeki sajen. Sesajen. Panjak ya sajen. Sesajen. Pomo ape wiwit Heeh. ning sawah ya nyajeni. Mulane wong Jawa ora ninggal sesaji apa meneh sesajen iki mesti ora ninggal barang sing siji yaiku loro kupat karo lepet. Iya. Iku ana maknane lan artine. Artine Kupat ngukui rukun Islam sing nomor 4 yaiku poso wulan Ramadan. Ramadan. Ora nyonggah nek kowe. Omong ham lho. Bar poso mesti jenenge poso ana bodo. Wong urip rekoso mesti insyaallah nek gelem berkarya temenanan iku mesti bakal tumibane mulya. Oh iya ya. Sing penting wong urip iku warasan ya. Iku sing kupat. Hebat. Sing Terus sing lepet. lepet bareng-bareng lelaku Allah ayo padha dibuntel sing rapet.
Wayah dina riyadi habluminanas habluminallah donyane njaluk ngapura karo kanca lan bala habluminallah ndedonga nyenyuwun ngapura marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya dijalukno syafaat karo Kanjeng Kanjeng Nabi Nabi. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Fidini fidunya wal akhirah. Pancen bener Mas Oh, Cebong. sing penting awake ngiburati ya teko wong-wong Jawa. Wong Jawa ora ketang ngopi aja ngasih ninggal Jawane. Wong Ketoprak urjene mulu. wis renek ya to. bener. Awake dhewe ya biasa wae lah. Klasikan. Heeh. Nguri-nguri kabudayan Jawa melu lek-lekan ana ing dusun Ndala Trikaya mriki. Wong Ndala mbiyen iku lara-lara, munggah gunung medhun gunung. Bener. Ya ta? Saiki Rumati anak do cilik-cilik. Saiki wis kepenak, dalane alus. cor-coran. Iki pilih aku liwat rono mang ya dalane dicor. Ngidul ya dicor. Dicor. Dalan sepeda dicor, dalan motor dicor. Nek iso dalan bocah dicor. Untung pucet kono. Lah rumah sakit ora neterno wong operasi. Tegese dicor iku dalan bocah nek ape sekolah esuk nggawa sepeda ngen alus. Iku dalan bocah apa? Bocah budas anu ning sekolahan. Oh, trotoar. Nah, Dalan cilik kanggone bocah ya bareng-bareng do dijaga. nah. Yo Heeh. Ketoprak Satria yo Utama dicapingi supaya awake adem ditinggal Bener. ketoprak satria Utama. Betul. ora ana alangan apa-apa. Amin. Rezekine malah tambah kuwarasan sedaya. Nek mau wis dangdutan campur sari nanggap ketoprak ora trima wong siji loro dadi sing sepuh-sepuh ben entuk hiburan. Ya. Ketoke ra ana wong ndelok, tapi ngene iki kemulan sarung karo kemulan selimut ya iso ndelok ketoprak lewat Bisa. streaming settingan TRS nggih Mas Syutingane nggih. bening kok. Heeh. Syutingane bening. Aku mang kan nonton. Bening. Syutingane kok resik ta. Aku reti raiku nek ora macak elik bareng mbok syuting iku lho raiku bringah-bringah kok bayi aku mau. Iya ta. Yuk, Mas. Panjak bangun tidur lagi. Caping gunung. Dicapingi. Dicapingi. Wonten ing dusun Ndala mriki Trikaya. Iku ditakoki Pak Woh, bawa tahu